Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tempalaken nami kula Yulfari Sayuganis, MPN 750 gangsal, Prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar, dosen pengampu mata kuliah Pendidikan Bahasa Daerah, Ibu Dr. Galih Istiningsih, Magister Pendidikan. Kula badhe nyekar sekar macapat Mas Kumambang laras pelok patet 6 sugeng midhangetaken. Titi larasipun monem cici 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 rolu cinemo cirolu ciro nemo momo nem ciro nemo luro cirolu luro lumo. Cakepanipun nadyan silih bapa piyung kaki nini sadulur yang sana kalamun muruktan becik norak pantes yen